Maaf balik, ya. Benar-benar tak cembalik berarti ya. Buntu tak? Oke. Berarti saya makurana benar ya? Iki lo manat wong iki lo, iki lo bener wong kuwi lo. Kuwi metu berarti metu bener. Kelihatan itu, tapi nggak bisa dimakan. Tapi kalau buah tin ya, kan gede-gede. Bentuknya hampir sama dengan buah tin. Bukan tin hau ya. Ah, itu tengosan. Iya, itu tengosan. Oh iya, iku lak fengosan iku ketok iku lho, kae. Kae lho putih-putih dhuwur kae sing tak parani di emben kae bola iku sing aku pernah mrono. Terus bisa ngliwati bangunan itu juga. Kita sing, mutar gunung ini. Sing ana sing nyeblok wingi iku ndek kono iku lho. Itu kuburannya udah kelihatan. Heeh, ku kuburane ndek depan kae kelihatan, guys. Yuk. Jadi lek mau kesini siapkan mental. Karena sepanjang jalan kuburan Cina, tapi kuburan Cina iki gak medeni kok kuburan Jawa ya. Kayak ndak enak mlindinge ya. Iya, iya. Lihat sebentar. Disitu ada apa? Kita turun ah. Iya, lihat enggak sebentar ada apa? Turun situ. Oh, jalan baru. Ya pun yang di jalannya cuma berasa. Awak dhewe mah munggah apa mrono? Hah? Awak dhewe mah mrono ta? Kuwi ta? Oh, oke, awak dhewe turunan balik bae ora sam mrono, mrono. Tapi wong ki mengke kono. Wong kuwi mengke kok kono. Cuma lihat-lihat. Heeh. Oh. Turun. Wong kae luru anu, guys, luru kayu paling ati nggih bakaran. Tak kresek meng kayu, luru berarti dek. Luru kayu. Oh, iki sungai ini saya lagi pengen jalan-jalan rono, kan iso toh. Iya. Tapi enggak usah kesana ya sore. Iya. Belo, mau mending deloken ya Allah. Seberang sana juga ada, enggak tahu itu pemukiman apa itu. Kono iko toh, nyebrang kono. Paling nggih sembahyangan. Bentar. Lah mudun ya, mudun nah delok. Ayo. Hah? Heeh, mudun tok maksude ben roh tok. Ada pemukiman tok. Iku ana uwong. Lah apa Pak apa? Apa wong? Ana uwong. Sembahyangan apa? Ngerti awake dhewe nyen. Iki lho. Wong kuning-kuning iki lho. Oh iya nek asu kae kae. Eh ra usah wis. Ya ora usah ya. Ndak usah kae dinceng kae wis ana. Wis dinceng apa ana? Banyak orang kok ana anjing bisa. Lah kae wis anjing kon moro kae ayo ayo. Enggak paling emang anu anjing itu miliknya orang-orang sini paling. Paling iku mungkin asli penduduk kene paling ya juga. Uang kaya nggih klambi jaket orin ka to anu. Oh iya wis ana. Moro kae ku sanene marani awake dhewe. Iya iya iya. Kita mau bawa kene ora wo. Kita tadi kaya ndak sini lho. Bisa iki lho. Berarti iki bener sing kono mang sanune. Lihat dulu, lihat dulu. Iya lho, dia rakennya lho, orang anak ini. Hah? Salah ya? Berarti yang kalian dua remang berarti benar lho? Berarti ada yang benar dua remang lho paling? Dua remang apa ngisor pun ke? Lek jembatan, awak dia ngurah lah, jelas lek kali mbut. Awak dia udah lewat kali lah mbut. Awak dia mau lewat kali kan ora toh? Paling ya benar dua remang lah paling. Makanya apa orang ini ngisi? Awak dia salah ngono paling ya? Kita tadi lho. Oh, paling, ya. Benar-benar toh, awak cium balik berarti ya. Buntu toh? Naik mau lho. Oke. Iya. Ning dhuwur kono kae. Berarti saya mlaku rono bener ya? Oh, gak teko wong, teko wong lho. Iki lho manut wong iki lho, iki lho bener wong kuwi lho. Kuwi metu berarti metu bener. Berarti Rifki sing salah. Rifki sing menjerumuskan berarti malam. Mantap, sore mate. Mai mate mate yo pasang. Opa mai hoi. Oh, ni toh. Ali. Pinto. Ame, juta. Ali tam ko sa. Kita kebelas oke.
jalan yang benar. Malah ada lewat kali ternyata malah salah. Arep ndelok. Iya mang ya lewat dikit toh, makanya kok mudun kok renek. Oh, awake dhewe awalnya apa dia melak munggah tu kene paling iki boleh yo. Laku tak jalan mau yo. Yo Allah. Nuto. Kok rada dijajal. Gak popo. Daripada wedi malah kesasar. Ya lah bener lah. Oke. Kita gawe gede. Nggih masker, guys. Aku pelan-pelan ya. Buat foto, buat. Foto yang kene, buat. Kemungkinan orang-orang oranye itu pegawai makam loh. Yang pakai baju oranye tapi kemungkinan itu pegawai makam kan banyak anjing juga. Jadi